Thank you.
Endi ki mau juragane sampe? Sing endi? Kayak kira-kira telepon dhewe to kok om sampe? Ket malu dadi. Sing endi? Juragane sampe. Oke. Pok telepon dhewe koprel opo piye? Saking bunga. Ojo nangis, ojo nangis kok wis. Sing ketram. Sing wis ya wis. Rupane lho mesak. Mimik lho. Wih, mimik lho. Mimik mak ora. Mimik mak. Mak pipi. Mulai. Lali ta aku. Tekan apa? Mau apa mau? Wis. Mak pipi. Lho lho lho. Thank you.
Sampai jumpa.
yuk.